Masalah jam piro iki? Ya alah, kayak sih jam 1 toh. Tinggal terus saya. Masak sego, kene abene kok giyeger to. Biu, kupingku rasane kaya jebol. Jenenge rondo ya wayahe gawe kentongan ora malah son-sonan ngono kae. Tra jaman-jamane edian kok. Ngono kae kupinge apa ora budek. Tak tinggal sahur ya. Masalah dari bayi aku ngecapnya gede ini orang tak gejel lagi nih toh. Anaknya roti tak sahur gitu ya. Rasanya pahit tuh. Masa wes kedaluarsa. Mbah, untuk sahur. Muga-muga betah nganti engko buka. Loh, kok wis dan subuh lah, aku malah enak sahur mo. Jangan. Kayak sadan, kita wudu lagi ngalanggar. Sama kuwi. Iya aku. Ya Allah, tak kira lek pocong. Pocong dengkulmu kuwi. Wong aku sekolah anggar kok. Wong gawe ruko iso diarani pocong iki lho. Alah lah peteng lho, ya remeng-remeng dadi ora ketara. Ya yo, kok dengaran meng nang langgar wong biasane ra tau, Nak. Lah jare ustad kae lek poso kuwi ibadahe udah ditingkatne lho. Lah iya. Terus aku tak balik ya iki selak kepoyo-poyo iki. Ya awas, ini posel. Ormas aku posel sih ini. Kondi kuwi. Alah mlaku-mlaku iki lho wong bahasa ora yang moto kaya dilem. Yo nyapa moto mok lemi. Kok dilem piye to? Mripatku ki lho ngantuk kaya dilem. Alah, daraku motomu mok lem. Trah kuping nguwi ora tau dicureki ya. Yo ngonyek. Wong kene turkan sedang telu kok. Bahkan kupingku lho lebon ke tempat bolak-balik. Yo padane ngombe obat wis dina ping 3. Ya wis ngono aku tak ngetan-ngetan rono ya. Yo. Mbak Firda. Nyapa? Alah dolan omah jipek kau. Alah padha ae. Kene ning omah yo mek ndelok TV lek ra ngono ning kamar ning jeding, wis ngono ae. Iya mas aku suasananya kayak sepi ya. Lah iya ora nek wong wing belas. Gini ya, kok sik jam 10 wis lemas, kaya ra duwe daya ngono. Alah domongi aku mambengi iki ra sahur kok Tanya-tanya dan subuh. Jane mambengi iki apa nek wong rondo to? Masalah. Jene lek muturu kupingmu kok sumpeli gombal apa piye to jene? Wong mambengi abane sone kaya bledek. Jantung rasane kaya jedak-jeduk. Oh, sakitnya tuh di sini. Masa toh? Domongi mambengi aku turu santai karep kebukan plafon. Genteng-gentengku udah melorot. Masa sego? Oh ya wajar sih wong lamu kan plosok. Sik to, Bang. Kayak suara apa tuh ada kerusak-kerusuk kayak ngono kae? Gek. Sana garangan. Oh, jadi delok. Yo sik tak njupuk sapu. Wis ndundul. Lah kowe lho. Tiwas arep tak gepok.
Malah pringas-pringis. Ayo mokel to. Alah orang bedino iso kan iso. Sesak sesuk lanangan apa lho iki poso ora kuat. Aku lho sing mambengi rasa ora lho tak kuat-kuatne. Tapi lowe lho. Wis kejaman ra enak jenenge poso ya luwe. Lah iya. Loh, sik diterusne neh. Tapi kadung batal kok timbang keluar entuk apa-apa. Jadi tak terus nyae. Ala wis sembuh. Angel. Alhamdulillah, wis buka. Elah, buka karo sambel serapopo, tak syukur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika afartu bi rahmatika ya arhamar. Alhamdulillah wis buka, kita magriban nih. Mbak Firda. Ayo udah traweh. Loh, saiki ya? Wong saiki musik magrib ndul, deloken guys, sik padang ya. Ora apa-apa ngono-ngono karo nyapa-nyapa ngono. Ya wis saya masih tak rukuan. Ya wis yuk budal. Iki menengo to. Oh my god, what is that? Jesus. Bikin ya. Pakai. Ini lampunya konsen. Tadi bisa terus ngomong. Ya, karena ngomong Itu. Sini, balenin nang. Ada ibu-ibu guys. ini mus nang sana apa sih? Jenenge rondo ya wayang gawe. Wis Oh, rolling kan? Action. Kayak wis saden. Sik aku nyawang kamera. kayak sadar. Iya, aku makane kuwi tak kon mandek nih nyawang kamera so. Kayak wis saden. Tak halah saden. Aku sekene main buka lawang tok. Karo nggawe sandal poso kuwi ibadahe ditingkatne. Loh, Balen. lete. Bisa. Iya wes. Action. Ya lah Sik. Nah. Dia masukin yang ini. Action. Mau masak aku lho. Boleh. Rapo nek lone, mau rumah aku lho poso sik ndek ingi ngono ben. Keliru. Ale. Kene ra tau di. Aku bengmu itu kayak rata dicuruk Enggak ngono. Ale. Lah padha wae. Ning omah kene mek. Ning Ngapo? Oh. Ngapa? Apa mau? Gini ya kok jam Gini yo. domoe aku mambengi tari. Tunggu Wong mambengi suarane sone kaya bedak. wong mambengi abane sone. Wong mambengi abane sone kaya Oh, sakitnya tuh di sini. Ngomongnya mambengi aku turu. Keluar keblikan. Sik to wong. Kak, apa tuh suara? Aku lho sing mambengi rasa ora. Tapi ye wis batal di. Ala wis sembuh. Angel. Sik aku masih kamera loh. Ala wis sembuh. Angel. Ala wis sembuh. Angel.